Halo, Om, situ apa ora? Sik, jek nek bojoku. Engko tak telepon neh. Pak, aku tak tuku sabun sik. Ya, Bu. Om, situ apa ora tuku skincare re? Ya sido to, Dik. Lah, skincare sing mbok nggo sepaket regane piro to? Nek sing tak nggo iki murah, sepakete 500.000, Om. Mosok to? Rego 500 tok. Tapi nyatane mbok nggo kok ya glowing ya, Dik. Alah sampean ki lho, Om. Iso wae. Lah nyatane ya ngono kok, Dik. Ya wis, duite tak transfer iki. 500 to? Ayo, telepon siapa? Parmi, Bu. Ono urusan apa sampean kok telepon Parmi? Anu, Bu. Anu apa? Halo. Ono urusan apa? Kowe kok telepon-telepon bojoku terus? Sopo sing telepon bojomu ki lho, Yu? Wes rasa selak. Wes tertangkap basah kok cek selak. Ngene lho, Yu, tak jelasno. Asline bojomu ki pesen skincare ning aku, Yu, dinggo ngek kejutan kowe. Nanging aku dipenging ngomong karo kowe, Yu. Lah berhubung koene wis curiga-curiganan terus, yo terpaksa tak omongke. Alah ora percaya. Paling modus mutak. Percaya karepmu ora karepmu, Yu. Iku urusanku. Wong kok senengane kok cemburu buta. Bener sampean pesen skincare nggih Parmi, Pak. Ya, Bu. Sakjane ape tak nggo kejutan kowe, malah kowe rosik. Malah biar ini kita dadine. Lah apa? Pesen skincare kok nggih Parmi. Nggih bakul liya dak ya akeh. Nek Parmi kan tonggo cedak to, Bu. Lebih terpercaya. Lah engko nak pesen nanggone wong liya sing ora kenal kan meragukan to, Bu. Lah nak ngapusi piye? Turne Parmi kan ya wis membuktikan nak nyatane dekne ya ketok glowing. Ya, glowing-glowing nang liya. Lah nyatane ya ngono kok, Bu. Pak. Dari Mbak Parmi. Makasih ya, Dek. Kalau Bu, skincare. Alah mah, selama skincare iki entek itu kok nggone Parmi, aku gak nganggo. Ya wis nak ngono, nak kowe moh tak kena Parmi ae. Gorene. Eman-eman 500.000 are.